Hadirin pemirsa yang berbahagia, tiba saatnya dari seniwati Nyuwahyu Budoyo akan mengisi panggung persada kami lewat Bedayan Sekar Sari, menampilkan sederetan seniwati mudanya Lamongan bersama hadirnya Aal Aji Saputra channel YouTube. Langsung saja kami panggil dua seniwati kami, ada Ning Ria Agustina dan juga Ning Liska Amanda. Dua seniwati kami, ada Ning Ria Agustina dan Liska Amanda, telah hadir di panggung persada Nyuwahyu Budoyo lewat Bedayan Sekar Sari, pamer busana dan peragaan tari. Setelah hadir dua artis kami, berikut ada penampilan dari Ning Dina dan juga Ning Evi Rahayu. Disusul berikutnya ada Ning Jihan Oktavia dan juga Ning Rani bersama Viagim Lighting Operator Tank Mengabi menampilkan sederetan seniwati mudanya Lamongan punya, khususnya wilayah Sukorame.
6 seniwati kami sudah hadir di panggung Persada Nyuwah Yupudoyo. Berikut akan hadir 3 artis kami sekaligus. Ada Ning Arti Wijaya, Ning Wiwi Wijayanti, dan Ning Astuti Nyuwah Yupudoyo. Hadirin pemirsa, lengkap sudah panggung Persada Nyuwah Yupudoyo dengan beberapa deret artis kami. Selanjutnya kami serahkan kepada Mas Dani selaku koplonya Nyuwah Yupudoyo. Monggo Mas ditarik Mas.
jenengmu sapa sliramu pindha rara sambadara laganono nggonku ngemis tresna Duha ngayu klapa muda laganono nami kula mas musti kularas sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki sik rondo gentungan pun pisah ranjang nanging dereng tanda tangan kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ora tau ditunggoni najan sira nduk rondo gantungan aku sagung ngenteni kowe pegatan Witing tresno mas saka kulino saya sume aku saya tresno aku waca mbok tinggali liya aku trimo sego jagung sambel klopo Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula baleni malih soalnya dereng kepireng. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sing teko wong 100 sing jawab wong 1. Nggih, pun ngantuk napa, Pak? Pun ngantuk panjenengan? Dereng nggih lah ngoten lho semangat nggih. Niki acarane napa niki? Ruwat desa. Kok padha meneng kok sepi sih? Nggih acarane napa niki, Pak? Oh nggih ruwatan mugi-mugi mawon diparingi panjang yuswa nggih tepi belai lancar rezeki. Nggih niki sinten sing kagungan kajab niki namine sinten, Bu? Pak Siswanto niki pundi niki priyantune? Turu, ya Allah turu. Ya Allah bangetan cah turu. Nggih, niki pripun? Mboten nanten sing purun jumeneng napa? Mboten. Jenengan mboten purun, Bu. Aku semaca ayu lho, Bu. Pak, mboten purun jumeneng mriki, Pak. Menawi nyuwun gending utawi lelagon sumangga. Nggih, damel Bapak sinten wau? Siswanto. Nggih, Pak Siswanto nyuwun napa, Pak Siswanto? Pak Siswanto turu Bu Siswanto Bu Siswanto pundi niki Bu Siswanto niki tilam la ilaha illallah Cak Siswanto namine sinten niki sing diruat Bu Endang Pak Endang Mbak Endang berarti nggih Mbak Endang ayo mas berini ya mas lah ngono mas ayo munggah mas ayo lilo ya ayo joget ambek aku ya lha apa aku gak nyokot kok aku gak nyokot mas ayo mas tak gindang ayo emoh pon nggih request napa Lilo, nggih, ayo joget ambek aku nggih. Mboten, nggih pun matur sembah nuwun. Mari ngene kancane diceluki nggih. Nggih, ngono lho Mas, buanter ngono lho Mas. Masalah. Nggih. Ayo, Lilo Pak, monggo Pak Panja. Lilo.
kowe malah gandeng wanita liya ora nyana ora ngira kowe medhot talene asmara tresnaku katulus suci rambut jaga malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan aku jroning hati nanging aku ora bisa ngodeli lilo atiku wis lilo senadyan batin aku keloro-loro nanging aku ra ngomong mergo atiku wis kebaca tresno nggih pripun iki tasih wonten apa mboten sampun Pak Siswanto sampun apa Pak turu ya Allah bangetan cah sik sore kok turu nek mboten wonten nggih sampun nggih bapake mboten nyuwun napa-napa niki mboten mboten Pak pun ngantuk ta Pak panjenengan nggih pun nggih lanjut wayang mawon nek ngoten jenengan mboten ta Bu mboten mboten nggih pun Bu durung nyetrum Mbak Ti sampun nggih sampun nggih sampun nggih tak jawab-jawab dhewe ae Surabaya kotane Jawa Timur tlatah kaloka dadi kota pahlawan Sarawani banyak pati masjid nani dadi pawitan revolusi bersani 10 November petang 25 cilaka tur angkara digempur lebur luhur perang nyoto gede prawirane pemuda kasusila ning arek Surabaya Sarawani baya pati mas janane dadi pawitan revolusi bersani Singosari Majapahit nyoto agung perang ajab dadya tepuk palupi ingkang luhur bata rubuh sorake tur gemuruh swarane pembarisan
arek-arek Wahyu Budaya. Segenap hadirin pemirsa yang berbahagia, demikian tadi persembahan dari sederetan seniwati New Wahyu Budoyo. Berikutnya, jangan beranjak dari tempat duduk Anda, karena dari Wahyu Budoyo akan mempersembahkan sebuah pagelaran Ringgit Purwo Sedalunatas bersama Kidalang Bambang Hermanto dari Pandaan Jombang. Dari segenap kru yang bertugas ada EWD Audio System, VA Game Lighting Operator Teknis, dan juga Aal Aji Saputra. Channel YouTube mengucapkan selamat malam dan selamat berhibur.